Wih, jantra koyo guniki. Luar biasa. Udah lama tidak jumpa. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam Mbak Rinvi. Anu miki mie Mas Deni ya. Wes sampun nggih mie. Sampun wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Rinvi. Selamat malam Masya Allah. Kita belum minal aizin wal faizin loh. Oh nggih, secara resmi begitu ya. Lewat lo monggo berjabat tangan. Oh, berjabat tangan. Lho ya no. Biar afdol. Amit yo Mas, amit yo. Nggih. Walaupun panjenengan kali kula menika sejarang serawung gitu. Ketemu baru 2 kali toh. 2 kali ini. Ning tidak ada salahnya lamun to awake dhewe berjabat tangan. Betul sekali. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sehat nggih Mas Akbar? Sehat panjenengan Mbak Rinvi sehat menapa mboten? Alhamdulillah sehat lahir batin. Alhamdulillah niki wau bidal saking dalem jam pinten? Tadi budalnya itu jam 7. Oh jam 7. Iya. Perjalanan berapa menit, berapa jam, berapa abad? 3 jam. Oh 3 jam. Sak macete 3 jam setengah. Nyuwun sewu Mbak Rinvi menika asli pundi to kok kula supe rada. Dari Tulungagung. Tulungagung Kota CT. Kota Senterewe. Kota Sentekere. Niki Astabrata cah Senterewe sedaya. Ada Mas. Lho, dengan pripun niki wah jan nyenterewe. Wonten sing nabuh senterewe, wonten sing nyeleng. Lho, ini sing nyeleng dhewe. Nyeleng barang. Ana sing ngepang, wis akeh. Ana sing mecut. Sing mecut. Niku lah sing kipas-kipas niku. Bapakne sing ndi, Mas? Niku lho sing kipas. Lah niku lho. Lah niku pecut. Nah, maksudnya tahu dihukum cambuk. Panjenengan nggih biasane mengisi di acara Senterewe ngaten, Mbak? Ya, Senterewe, Kepangan, Kediri juga. Oh, tapi Kediri sama Tulungagung itu beda versi ya? Ya, sangat jaranannya beda gagrak. Betul. Nek Senterewe kan jaranannya kecil seperti ini. Ngerti kuwi. Jajal to, dicekel to. Cekel bareng. Nah, ngono lho. Ini kecil seperti ini ya. Iya. Kalau pesan ini bisa langsung hubungi saya. Lha wong ya promosi bareng lho. Wong niki adol sedaya lho, Mbak. Oh, toh. Jenengan nek tawa niku berarti nyanyi kanca-kanca. Oke. Nyanyi kula ndelok status. Kita sesama seni tidak tersaing-saingan, Mas. Oh, enggak boleh ya. Jadi kita saling mendukung satu sama lain. Ya, wingi saling delok mensupport. Wingi delok statusnya sing beduk nggih upload caplokan bareng lho. Kaya dolanan kenean aku ya. Luar biasa. Iki sing bagian ganong sing mana ini? Loh, niki saged ganong sedaya. Wah, iya ta. Dengan tuding ngawur mawon, foto ngawur, dumuk, plak. Berarti engko kudu dijajal satu-satu. Penting aja sing nika lho nggih. Sing mana? Masih gambang aja. Mboten. Nggih. Niku pun paripurna. Lho. Maksudnya dari dunia jaranan. Niki sesepuh nggih. Sesepuh asepe. Oh, niki bapak. Nggih. Sampeyan kok ngono to, Mas? Nggih niku pepunden mriki. Oh, asli dari sini. Asli dari Nganjuk ya. Oh, Jenengan Masya sakderenge Allah. nembang, yalah ayo salam-salam dulu karo
iya. Para penuntun. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem warga desa pundi? Dusun Tampang. Dusun Tampang, Wilangan Kabupaten Nganjuk. Masya Allah, ini di rumahnya Bapak sinten Mas Akbar? Lho mosok durung apal. Aku mengerti Niki Pak Maryadi no. Pak Karyadi kalian Ibu. Kali Ibu Raminem. Kalian Ibu Raminem. Ayo. Acaranya sunatan? Lho. Lho. Sunate Pak Maryadi mboten. Niki Bukan, Mbak. pernikahan. Oh, pernikahan. Mbak Yayu kalian Kopda Imam? Mas Kopda Imam. Oh, ada masnya. Iya, Mas Kopda Imam. Oh iya, pastinya didoakan dulu ya Mas Akbar. Semoga, Mbak. Oke, khususnya untuk kedua mempelai, semoga pernikahannya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberikan momongan yang soleh lan solehah. Amin. Diparingi rezeki turah berkah babrah melimpah. Dek munggah ning Mekah, amin. Madinah. Yen turah meneh kena nggo tuku Lemah. Lemah. Sa. Wah. Sawah. Karo sapi perah. Iya. Niki kanca-kanca nggih pun nyicil lho, Mbak. Nyicil napa? Menabung bertanggapan arep rencana nggih tuku lemah kanca-kanca. Wah ngoten, Masya Allah luar biasa tepuk tangan. Nggih, lemah. Sik to aja tepuk tangan, lemah sak kok Mas Tengguran. Udah sak hektar. Loh, sing penting titik-titik lama-lama kan menjadi bukit toh Mas. Jadi banyak. Sedikit. Ora kita nyicil sak Nah, sak pot dadi yo sak ndak hektar. apa-apa. Nggih, luar biasa. Luar biasa. Sapa-sapa yang di live streaming. Oh iya, selamat malam wilujeng dalu fan-nya Asta Brata Syuka. Ayo, fan-nya Mbak Rinvi. Langsung akeh fan-nya Mas Akbar. Boten, kula Oh, niku mboten. napa kula niku namung Mbak, namanya Pripun? kerupuk bawang. Loh, artinya Ya nggih di dalam dunia wayang kula niku tesih belajar ngrumaosi tasih kathah kalepatan dan kekurangan. oh lek sampean belajar lah terus wong-wong ki piye Mas? Duh, maksudnya priye? Maksudnya belajar itu tidak ada hentinya. Oh, Carilah ilmu begitu. walaupun di negeri Cina. Nah, ya ngono ngerti dhewe kok. Sampean suka bahasa Cina? Weh, cekek nglegek durung tahu belajar aku, Mbak. Iya, padha lek. Oh, padha. Padha lek. Nek Jepang saged, Mbak. Jepang saged. Nggih. Ning yo gur sithik-sithik. Contohnya, ayo contoh. Duka jare sing penabuh kula niku napa bahasa Jepange arigato. Arigato. Arigato artinya? Arigato gozaimasu. Artinya apa? Apa dah? Boy bangun itu artinya terima kasih. Terima kasih. Wis. Lek itu Hai. artinya? Hai niku glegeken. Mboten hai niku iya. Oh iya. Ya. Oh, berarti lek di tekoni Tekone hai. sampean tadi sudah makan. Hai. Iya artinya. Ngono jadi sithik-sithik isone. Oh sithik-sithik. Sithik-sithik. Oke. Disapa ayo live streaming Pastinya diucapkan selamat malam wilujeng dalu untuk kamera. teman-temanku. Kameranya yang mana? Kameranya yang di Sangat banyak sekali, Masya Allah. Ayo. Selamat menonton, selamat bermelean ya. Bermelean. Kita ya. Bermelean. Muga-muga ditungakne sing memonitor nunggoni awake dhewe. Nggih, semoga diberikan rezeki yang berkah barokah. Amin. Diberikan kesehatan, panjang umur, diberikan keberkahan. Untuk semuanya yang sudah mendukung Asta Brata Suka. Jajal Mbak, mikir dicekel kabeh siden-siden. Jajal sampeyan bengok Asta Brata kaya siden-siden sing bengok suka. Ayo. Asta Brata suka. Ayo jajal. Engko bar kabeh nembe dijajal siji-siji. Ayo. Bar poso ki tenagane sak pira? Nah, ngono lho. Biasane kan bar poso ki wis makeme wis normal. Iya. Sehat neh ngono ya, Mas. Jajal coba kaya ngapa? Oke. Mic-nya dipegang sendiri-sendiri. Siap? Siap. Asta Brata suka. Ayo, siji-siji, Mbak. Kok kene. Kok kene. Ayo. Asta Brata suka. Apik.
Semangat iki semangat. Kaya kucing gandhi. Iki 9,7. 9,7 ya. Tapi Saiki sing kedua ya. kedua. Astabrata Syuka. Oh iki kalem Mas, iki versi sing alus. Bu guru. Oh niki Bu Guru. Jeno. Wah layakno alus lembah lembut kaya aku ngono ya Mas. Betul. Jadi kan nggih guru to. Guru. Nggih guru kan. Mboten guru tenan nggih. Kula to? Nggih guru. Oh guru, alhamdulillah. Guroni cah-cah niku. Iya. Sing kono. Angka 3. Ayo. Nomor 3, oke. Semangate coba kaya. Astabrata Suka. Oh iki rada anu Mas. Iki ngono lek carane montor iki sing rada magreng ngono kae lho. Mak greng wong niki badhe rabi yo an. Oh iki, oh layakno lagi semangat-semangatnya ngono lho Mas. Semangate wong arep rabi. Ya piro iki nilainya iki umpama anu? Oh lek iki mau urung dinilai, lek iki sing alus 9,8. 9,8 jejere. Iya. Jejere iki rada greng ngono mang 9,5 Mas. Oh iya. Malah sudah ya. Sudah. Iya. Sama seneng sing banter apa sing alus? Nggih nonton suasana. Oh nonton suasana. Nomor 4. Nomor 4. Iya. Astabrata Suka. Oh iki demenane sampean nek iki. Ngapa? Soalnya alus, kalem, sesuai dengan tema hari ini. Tema hari ini apa? Kan minal aizin wal faizin. Oh ngono. Iya, jadi kita harus yang kalem-kalem. Oh berarti itu anu menyesuaikan tema. Heeh. Iki 9,9. Jejerene. Jejerene. Lah iki ya Bu Guru iki. Iki Bu Guru? Bu Guru semua. Niku nggih pojokan nggih Bu Guru. Bu Guru Mas? Nggih. Guru napa? BK. Oh, BK. Nggih. Monggo. Ayo. Astabrata. Suka. Piye? Iki Bu Guru tenan Mas. Bu Guru tenan. Heeh. Lah- Iki sing biasane ning gone anu apa jenenge? Pageran ngono kae lho Mas. Lah nek wong piket guru piket iki wis cocok. Lah iki ya 97. Oh 97. 97. Anu suarane dosa mergo pun anak-anak siji. Wah. Berarti ibarate niku cara gender sangupane saya amba. Wong- Nggih. Terus terakhir. Astabrata. Suka. Lah iki ya jelas 10 Mas aku. Wis dosa renek. kualat. Kualat ora sembuh. Oh, tas minal aizin wal faizin. Lah saiki ngene, Mbak. Pripun? Unjuk kebolehan. Iya. Pancen sampeyan ini membawa kuda itu tidak ada salahnya. Dul. Karena permintaan tuan rumah, gitu. Bapak Paryadi kalian Ibu Raminem pancen sampeyan niku nembang terus engko bablaske irama jaranan. Oh ngoten. Ayo. Ingkang jaran jenengan? Loh ya saruno. Wong mboten bareng. Masa nggih. dalang kon jaran. Kuda-kudaan aku. Kan iki. dalang Gen Z Mas. Anu, saiki ana pamundutan iki mau. Pripun? Iramane sing pantes nggo jaranan. Iki ya ana liwung lali janjine. Oh iki gedrukan kabeh iki. Ninggal katresnan. Nggih. Ngaturke Bapak Lasiman uga hadir di lokasi. Ingkang pundi piyantune Mas? Waduh endi ya mu ya lokasine? Lho sampean dereng kenalan, Bang? Dereng. Anu sik, niki jenengan pilih mana di antara 3 itu? Liwung, Ninggal katresnan mawon nggih. lali janjine atau tinggal katresnan? Nggih. Sik, Mbak. Pripun? Niki dibawani ning ampun sampean ora apa-apa. Oke. Ampun sampean tak golekne masangan. Oke. Sing ngongkon ngendang sapa? Bawa. Bawa ki ora nganggo kendang. Bawa ki ora nganggo kendang. Ayo bawa. Roman belajar roman iki ngopo to? Ayo. Ayo, Mas. Bawa ki ora nganggo roman. Ayo bawa dikancani Mbak Rinfi. Nah, iki ngopo? Sepoti Mas, sepotono to Mas? Lha cacah anggur ditawani kancane munggah ngaten dispoti saurane eman-eman tanganku ngono kok. Lah niki suara mempunyai suara emas. Masya Allah. Ini namanya siapa? Kenalan, Kepareng kenalan. Asmo. Ayo kanggo mik. Ini. Sesuk congkrah engko. Ora. Nggih. Pripun Mbak Rinfi? Iya. Siapa Mas? Siapa Mang? Mbak Rinfi. Oh iya. Namanya siapa? Nama saya rungokne kabeh ya. Iya. Rungokne aja, rungokne. Nama lengkap Mas.
Muhammad yo. Ora ya. Kecrek mbokmu engko. Enggak, oke. Nama saya Encus ngono tok. Oh, Encus. Ya. Nama lengkap. Nama lengkapnya siapa? Nama lengkap Vincentius Heeh. Aditya Purwo Febianto. Nek kok wangil men to, Mas? Angel aku. Wah, layakno Encus ngono kae, Mas. Oh, ben penak celakane Encus. Oke, berarti kita bersama Mas Encus. Ya. Kenapa tak gandengkan sama ini, Mbak? Kenapa? Ini karena di Nganjuk itu termasuk senior dalam dunia perjalanan. Gak aku. Tuwek wi lho wi. Berarti iki iso ya Mas Gak dijak iso, ndarani? gak iso. Kaget. Bawane sembarang, sing penting pelok. Ayo. Oke. Nganggo catetan yo ora apa-apa, digandrung tenan lho. Heeh, digandreng Mas. Profesionalitas ora usah wedi karo yangmu. Gak ngerti aku saiki pisan. Oh iya. Lek engko mbuh. Repekane wis apa apal? Nek Gak apal gelas ya. Lah iya dibukane apa? Apa Mas? Mas. Barang penting pelok. Nyidam sari yo kenek, yen tawang yo kenek, duh wong ayu yo kenek. Ya bebas wis. Gak ndelok gak apa ya. Ya apa. Mangga. Ya. Sembarang ta. Sembarang. Heeh. Sakniki. Sesuk wis kukut. Oh, sesuk. Saiki. Ya. Ayo. Pamerno suaramu. Anu ndak lirik ya. Ndak iya. Pangkur ya. Pangkur. Padalang pangkur. Ora apa-apa. Isone kuwi, Pak. Ora apa-apa. Nikar. Heeh. Kocok suruh mroto metu kucingan. Ayo. Mingkar mingkur engu kara. Dicekel tangane. Cekel tangane. Ndak ya aku tak nyekel sik ya. Tak nyekel sik ku tak kei. Jangan lumangsak. Iya. Tak sane sik. Ku nek ilang. Akarono. Akar rono karenan jariku ketititen mardi siwi. Dihidupkan suasana panggung di pangkuno. Aduh wes. Ora apa-apa, ayo di pangku. Kuat gak ya? Kuat. Ya. Ndak isik to. Anu, iso gak? Gak iso ya wes. Iso. Saya tak benakne sik. Leh mapak-mapakne. Ya. Los. Wih, iya. Jan ra koyo gemiki. Sinawung resmining kidung. Kowe sing wedok niki pacare Cus niki nggih status ternyata lelaki sama saja. Gak apa-apa. Anu keweram mbak sikilku. Ngene penak ndeki to. Sinukarto mreh ketarto pakartine ngelmu luhur. Mbak Rinvi ditanya itu di atas klip apa? Sing pundi? Mas, Nggih, itu yang di atas klip itu apa? terpal. Ora romantis toh, Mas. Oke. Lintang panjerina. Sineksen lintang laran sampean. Lintang lan rembulan kang madangi ati isun. Lah kula. Wong Banyuwangi iki. Wangi asli. Omahku endi ta? Jenengan nek njaluk apa tak turuti, Mbak. Heeh ta, Mas. Sing penting aja njaluk mutune lintang karo rembulan. Wah. Soalnya bakule gak enek. Rupane kaya tager peluntang iki iso ngono. Ayo terakhir. Heeh. Kang tumrap. Ayo. Kang tumrap ing tanah Jawa. Bareng ya terakhir ya. Bareng ya. Agama. Ayo. Agama ageme aji
Sampun nggih sampun. Sik ning kene sik. Iki digedrukne sik engko jaranan. Aku tak sing ngendang ae. Lho. Ku nek kisik kadung tak apale komah e. Lek apalan pitung dina pitung bengi lho. Ya wis. Ya ora apa-apa. Oke. Terima kasih ya Mas Encus. Ya, ngono lho carane. Yo ngapalne kuwi 3 dina. Digedruk sik. Gedruk sik engko kedua, heeh. Lagi jaranan. Oh ngono. Ya. Enggak malah lu ngongkon sinden pitu ki. Lah ya ngono lho. 50.000 iki. Jan rumaos kula. Ngobar jenenganku anu Mbak. Bar jenengan kan nembang gedruk Ya. jaranan nganggo jaran kuwi to. Nggih. Ngobar kuwi ya iso ngene. Oh iya, engko dijajal ya Mas. Cakupun. Oh, kemu wis ngongkon-ngongkon aku saiki aku sing ngongkon. Iya. Oke, semoga Kang Mas. Gedrukne, Cus. Ayo, coba telorak. Yo. Hey.
anune urung lho ganungane. Lho ya. Dikenepi ngene. Ngombe sih ya, mimik dulu wah luar biasa. Jan tabuhane cah iso pakem. Iya, iya. Ready? Yuk, oke. Sudah ready Mas Cus? Yo. Gula. Kaya ngono. So tak tuku aku. Hati-hati, wah iki, yo menggoyang tampang. Ayo, tepuk tangannya para penonton. Oh iya. Dase sing ibet atali. Oh, wis kesana. Tepuk tangan. Sini dulu Mbak Rinwi, enggak apa-apa laren dulu sini. Dipegangi mic. Dan top. Iso jungkir-jungkir ngono piye ya?
Gimana komentarnya teman-teman Astabrata piye? Nah, yo. Gimana? Itu masa ambekan, Mas? Lah iya no. Aku harus gini boleh enggak? Boleh, bebas. Ben kaya mbak-mbak iki aku sungkan lah. Iya bebas. Gimana? Komentar kesan. Aku karo ngene oleh enggak? Ayo aja kaya ingkung. Nggih. Gimana? Pak ditabui kanca-kanca Astabrata. Luar biasa. Aku sik pisan iki lho Mas ditabui enak kaya ngene iki. Lah kayu wis pedhok no. Ning penak iki. Penak iki kae luwes luar biasa iki perfect. Wah. Tepuk tangan to. Tepuk tangan bersama yo. Ora rugi nek ngapalne 3 dina mau. Ngoten. Ngendang. Jan luar biasa. Pun semangat Luar biasa, Roh, Masya Mbak Allah. Rinvi sing jaran sinau ukel. Masya Allah, jan iki ukel senterewe Tulungagung asli. Asli nggih. Heeh, tidak ada campuran. Pakeme ngaten iki. Pakemnya begitu. Lah niku dadi posone sing ngendang niku kasil. Oh Masya Allah, luar biasa. Astabrata luar biasa. Ya. Anu istirahat sih, duduk sih. Oke. Tak selingi sinden yang lainnya. Ya, terima kasih ya Mas Akbar. Ya, buah wilo. Lek sangu apa kuwi juaran, ya, pentulan, gandongan. Lah ya, iki yo permintaan kok, permintaan ya. Sok ibu hajat antaraning Pak Paryadi kang sarta Ibu Raminem. Ha ya, diselingi sik, selingi liyane no. Ngono. Sapa? Anu Dik Sinta karo Mbak Pesek. Ayo jumeneng bareng. Oke yo. Yuk, sepote monggo dadekke. Yo. Dek Sinta. Selamat malam Mas Dalang. Selamat malam Mbak Sri Pesek. Nggih, selamat malam. Minal aidin wal faidin Dek Sinta. Minal aizin wal faizin. Minal aidin wal faidin Pesek. Nggih, sami-sami Mas Dalang. Wah, ya luar biasa. Wis siap apa urung lahir batinmu nggo arep menempuh rumah tangga? Insya Allah siap. Wis siap. Siap. Ya, lahir batin. Nggih lahir batin. Entuk wong endi to? Wonogiri. Wah, Wonogiri. Nggih. Rencanane arep ning ndi? Solo, Wonogiri, Nganjuk? Teng Solo nek mboten Wonogiri. Oh iya, wis gampang dipikir karo mlaku. Oh nggih nggih. Nah iya, iki Dek Sinta wis dadi guru saiki. Guru mulang napa to, Dik, jenengan? Bahasa Jawa Mas. Bahasa Jawa di sekolah? SMK Kosegoro. Wah, Kosgoro ki akeh lanange apa edoke to? Jaler. Oh, saiki akeh lanang. Iya. Ya saiki anu sing musik. Ya, sing musik apa? Ya. Diselingi sik. Kesayangan. Nggih. Oh iya, kesayangan. Ya, kanca-kanca ben yo ambekan ora Mbak Rinvi tok. Kesayangan. Coba dadekno Mas Tris racikno kesayangan. Ayo.
sampun ngaturaken kesayangan minangka pamuji muga-muga Mas Kopda Imam dadi kesayangan satu-satune Mbak Yayu Rimba Mekarsari sing dipuji pancen kaya mangkono. Luar biasa Sokibul Ngajat iki nanggape wis suwe kok no. Oh ngono setahun yang lalu. Iya, mula kudu dimaksimalke, disumbutke. Iya, dilanjut ya no. Iya, stokke dawuh. Bebarengan bertiga Mbak Enggar, Mbak Yovika, Kang Sarto, Mbak Batrisya. Oh ngono. Ya, berdiri bersama bertiga. Coba sepote kaya apa? Celorot. Yuk. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Yovika. Nggih wilujeng dalu Mas. Selamat malam Mbak Enggar. Selamat malam Mas Akbar. Luar biasa. Kang putrane Mbak Enggar sudah umur berapa tuh itu? 7 bulan. Wah 7 bulan. Luar biasa. Pinaringan asma sinten Mbak nika? Ayom. Ayom nama lengkapnya? Haria Anggara Ayom Panuntun. Wah, apik. Apik no. EBC nek paring asma ya cocok nih ya. Sapa sing gawe jeneng aku, Mas? Lho malah jenengan to. Bapake urun liyane. Iya. Lah. Gah aku. Ya, iki yang belum apa tadi dipinangkani atau yang lainnya juga boleh. Yang belum tadi ada lali janjine sama apa tuh tadi tak iki mau. Hah? Lah itu lali janjine apa liyane monggo bebas kesepakatan bertiga ya. Mangga. Menapa? Nggih niku mawon. Oke, lali janjine, digarap aja mau wis gedruk, digarap beda. Ya, Mangga bertiga lali janjine. Ya, yo coba kaya apa dadekke?
Bareng bertiga. Yuk 1 2 3. Ya. Janjane kowe nek Hop. kelakatmu sajak nyupiani atiku kowe kencan karo Terima kasih. Iya, ya. Kembali ke laptop, kembali ke Mbak Rinvi untuk penutup. Oh ngono. Mbak Rinvi semeneng. Luar biasa. Nggo bom-boman. Sing musik ya bisa. Oke, sing musrik ya Mas. Musrik ya. Sing baru ya Mas. Apa kuwi? Ya. Jenengan pitung piyambak niku Mas. Iya. Niku bos cengkeh. Wah, Sing nyibot niku. uangnya banyak jadi. Oh. Tanggapan nek iso tara kok niku. Apakah itu lagunya? Denok. Sudah Oh deal sama sudah, ya. ini Denok Deblong. Ya denak. Ya, kan luar biasa Mas Tris sih. Nek posonan status awan ya mangan. Iya. Iya. Yo coba Mas Tris denak. Ini para YouTuber Oh. jereke mau bergoyang Mas. Oh gitu, boleh. Bergoyang di tempat maksudnya. Komplit itu YouTubernya. Komplit sekali. Ada 1, 2, 3, 15. Oh iya, kayak ngitung. Pokok yang cepet-cepet gitu aja. Engko Mbak Sinden ikut joget ya Mbak ya. Untuk joget sama duduk. Bisa. Mas Yogo ya ikut joget. Ya, bisa toh? Bisa. Joget sama duduk bisa toh? Ya. Jempolannya ae sing ikut joget. Sampun, monggo Mas Tris. Denok.
Semoga Monggo kita dilanjut. bisa bertemu di lain waktu. Oh iya, terima kasih Mas Akbar, terima kasih Asna Brata semuanya. Semoga sehat selalu, berkah barokah rezekinya. Amin. Tanggapannya makin laris, lancar jaya. Amin ya rabbal alamin. Ya, terus ngejak aku nih ya Mas. Siap. Ditunggu kabarnya, oke? Oke, semoga. Slindro ya. Cawe sesaji ingkang sinuwun. Oh ngono ya, Mak. Lakone babat Wonomarta. Coba kaya ngopo? Cawe sesaji ingkang sinuwun surak sempiang barang tumandang tak derekke, Mak.